ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan wingi wis dadi wakil rakyat. Saya ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku breng karo derajat pangkat Brono Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe urung ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to marane. Goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ming celingak-celingmu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brono Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya, mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brono Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama iki ming bondo donya? Ya ngono wae piye?